prajurit lamun sira sampeyan lodo duk ing wuni cari
gerahan riyongan laras lindru pada tema anyurok angiringi beksahan riyongan sesenggaan nutri romo manis engkang ambek so gandes luwes saya merati lele wane amit anggeni karya senggam tan sing rupane unyu
sak ben bengi mere mere manto nopo bondo dunya sing gedene sak sepo iki critane seni sakti woro ludro kanggo gambarmu wong atine jumpo golek pangan kanggo pondo cemaksiat omo lodang jato sing mulo dungo serapat wong maksiat elingo sekso akhirat ojo gampang sumpahe polo seprapat ojo dilire lan mojo dicupo dunyane balik mangkung sopne dadi muncul yuk tarik so dongeng ceritane silo odang jato ono manungso sing sipate munyo saben bengi mere mere mantok mantok nopo bondo dunyo sing gedene sak barke wong atine jumpo golek pangan kanggo dunya sing maksiat ana lodang jatuh sing donga pulo seprapat wong maksiat kelimo sekso sumpahe pulo seprapa ojo dilire lan ojo dicupo dunyane bae manungso ne dadi munyo yento aku duwe loro tresno saben dina mung kelingan yento weruh atiku tratapan piye aku ra nelongso loro tresno wis mlebu ning dodo tatu ora bisa mari yen sliramu ora gelem abang
kali pancen aku wong duwe mong sarwa susah ing saben dinane aku mong bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane tatu ora bisa mari yen sliramu ora bisa nambani yuk tarik so bareng saiki ketemu
nyalahake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelas pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kanca sing prasojo aku ora bakal gondeli koyok ngene lelakonku biyen opo kok dadak ketemu yen pancen gawe kelo hati sak lawas yuk tarik so Jaya, timen lestari widyat.
ya tak nedolek pecah ceri pecah ceri gondok arum sayang di angin kenceng mendem kangen serabuhan berkas koyok dinawan pingin kulit kencengmu ampini ama mulat mandang uras ngelakui wang ora welas gondok arum sayangi gendong menet kalah seramu hati berkis koyo binuat pingin gelek kencet metan muciwat rino lan bangi kami kujuteng hati rujake para sarjana mas-mas aja ya timelas kari wiwitnya priyantun yang aja gumun nagarane sik dibangun rujak kawes rujak ewang ireng-ireng
metam dalem opo setyane kelakon setyane kelakon suling ngumandang suarane jambu wit-witane mesam guyu kawitane ngene ya ngono Prepare.
sing sayo sing puruko mereka tarak to mereka.
Kakung Sumbahana Putri ingkang tansah kawula hormati. So dumateng sesepuh pinisepuh. So para pemuda pangemban pangabakti nagari ingkang sinudarsana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih makaten kalau para bapak so para rawuh sedaya. Ibu tuwaranggono anggenipun nindakaken budaya. Minangkani purwane pagelaran lan basa irama nembe kemawon paripurna. Ing pangajap mugi handhatosaken suka rena ing bekali panjenengan sami. Nuwun dumateng para lenggah ingkang satu bagya mulya. Saderengipun lan basa kita wiwiti dalem nika. Semoga atur budha sal budi syukur konjuk wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung. Nuni iki saking rumitining berkah soh rahmat saking Gusti. Kita sami saged kempal manunggal hang rawuhi sedanipun bapa. Sustrisni Adi soh Ibu ingkang lenggan dalem nika. Tansah manggih rado kalih ing dening sami kala. Ewa dene kalenggan dalu menika panjenenganipun Bapak Adi, Bapak Sutrisno Adi, so Ibu. Nindakaken kewajiban darman tiyang asepuh inggih menika marjo siwi anggenipun nyelamaken ingkang putra inggih menika panjenenganipun Mas Bagus Diki Destara. Pramila saking menika inggih doa pangestu panjenengan sami kang dipun suwun. Pure saged kasembadanipun nak Mas Bagus Diki Destara. Anggenipun mugi ilmu lenggah wonten ing bangku piwalangan. Inggih mugi tansah mitu dumateng tiyang sepuh. Saged mikul dhuwur mendem janu ing benjangipun lan mituhu dawuh-dawuh saking para sesepuh. Nuniki kalenggan dalu menika panjenenganipun Bapak Sutrisno Adi ingkang metu kersa utawi ingkang kagungan hajat. Dening hajatipun Bapak Sutrisno Adi ingkang kalenggan dalu menika inggih menika nyelamaken ingkang putra. Ewa jadi kalian dalam niko panjenenganipun Bapak Sutrisno Adi sekalian. Inggih nyuwun pangapunten dumateng rawuh panjenengan. Mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan. So anggenipun gubuh suguh atur jaharan so unjukan kirang nuju prana ngesta panjenengan sami. Wo jadi kalian menika kula kajibah mirang sabur Pak. Kawontenanipun nggih penting ngaten menika tecih kathah karangipun nggih dereng kenal kali priantun mriki. Pramila
kula suwun tuntunan saha saran saking panjenengan sami. Menggah sagetipun pinanggih swasana tentrem gayen. Guyub rukun lumampah ngantos sak puraning adicara ing dalu mangke. Ewadene regenge swasana dipun kumandhangaken kalian seni kerawitan Krido Romo saking desa Lengkong Lor Kecamatan Ngluyu ikang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Rebi Adi. Wah dene kanggan menika saking kula iki nyuwun pangapunten ingkang kathah awit dening tepung kalih panjenengan sami. Sorgi swasana dipun regengaken kalian digital video syuting apik menika mijil saking Kutha Rejoso. Kula kinten namung ngaten kang kula aturaken panjenengan sami. Sepindah malih bilih wonten sulayaning ngatur saha tumpak suwe anggen kula mirang sabar. Saking kula pribadi nyuwun agung isih pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhir salam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Semoga ingkang kita wiwiti langen beksa ing dalu menika. Dumawah kirang sampurna tunggal kula aturaken panjenenganipun Mas Bagus Diki Destara. Semoga nama sampur kula aturaken kita panjenengan. Nuwun. Thank you.
Yeah.